Dadi wit kang becik. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pon tanggal 20 Juni taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 7 ayat 15 tekan ayat 20. Kebon buri biaraku ditanduri maneka warna wowoan kayata pisang, apokat, nangka sabrang, kates, sawu lan dureh. Wohe pisang gedhe-gedhe ndlulir sadawane tundunan. Dene wit-witan liyane wohe gembel pating grandul tur ya gedhe-gedhe. Kang nyawang padha seneng. Dene kang katepakan dolan menyang biara lan mlaku-mlaku ning kebon. Pas liwat sacedhake wit-witan mau padha ngelus-elus wowoan iku kanthi gemes. Aku sak komunitas percaya menawa kabeh mau dumadi amarga kejaba karawat kanthi becik dening para pegawe kebon, ananging uga ora luput saka donga-donga kang tansah aku sak komunitas unjukake katur Allah Sang Pangreksa alam sawegung. Gusti Yesus sing waosan dina iki paring pitutur marang para murid supaya padha ngasilake uwoh kang becik. Uwoh kang murakabi jroning urip bebrayatan pasamuan lan urip bermasyarakat. Saben wit kang becik bakal ngasilake uwoh kang becik, dene wit kang ora becik bakal ngasilake uwoh kang ora becik. Dadi, saka wohe kowe kabeh padha bisa niteni ala becike wit-witan mau. Gegambaran iki ndumuk marang para murid kang tinandur dening Sang Jurutani Agung Gusti Allah piyambak. Tansah kagegulang kabecikan dening Gusti Yesus liwat piwulang lan patuladan minangka pangan lan lemi kang nyuburake urip karohanene wong-wong mau. Sabda lan patuladan dalem kang nyumber saka punjer kabecikan Allah Yang Rama piyambak. Kabiyantu daya kuwasa Yang Roh Suci kang makarya jroning ati sanubari. Sabda dalem mau tuwuh ngrembaka ing saben pribadi para murid. Sabda dalem Gusti mono becik, ora ana kang ala. Mula kudune para murid ngawahake gagasan, tetembungan sarta tumindak becik. Uwohe para murid minangka tanduraning Allah arupa gagasan, tetembungan sarta tindak tanduke kang gawe rukun lan tentreming umat manungsa. Kanthi sabda iki, Gusti Yesus uga ngersakake kepara ngelakake para murid supaya ora padha necep pangan saka sumber kang kleru, salah alias ala saengga asile nyulayani pakon dalem Gusti. Wit kang ora ngasilake woh utawa ngasilake woh ala mesti bakal katampik dening Allah sumber kabecikan. Para tresna balem kinasih, para pendherek dalem Gusti ing jaman saiki uga isih kewajibake ngasilake woh kabecikan. Saben minggu kepara ana kang saben dina para murid tansah antuk dulangan panganan rohani arupa sabda uga hosti suci jroning pahargyan Ekaristi. Piwulang Rama Imam kang kupiya ngonceki sabda kaselarase karo kamajuan jaman jroning pahargyan Ekaristi tansaya nambahi makmure pasamuan. Durung meneh pasaman suci isih nyawisake maneka kegiatan kanggo mupuk lan nyuburake urip karohanen kayata arupa sakramen-sakramen sarta ulah kasalian liyane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanuwun awitaran rohani ingkang tansah kawula tampi ing salebeting sakramen Ekaristi ugi ing prastawa-prastawa karohanen sanesipun. Mugi kawula boten dados taneman ingkang ngawuhaken woh awon utawi majer saengga tanpa gina dados pendherek dalem. Panjenengan kawula puji laluhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.